keringete Kanjeng Nabi Muhammad iso dadi parfum. Kenek gawe ngadu mantenan, lah lek keringete wong kuwolu. Jajale. Haye jajale. Keringete wong kuwolu dipelurut. Gek pas tas mulih teko golek ramban. Pelurut. Sadurunge budal golek ramban ning omah mangan pete. He jajale. Duduk gawe lenga wangi tapi gawe ngrabuk. Nggih napa mboten? Lek keringete Kanjeng Nabi Muhammad manfaate gawe lenga wangi, lek keringete wong kuwolu gawe rabuk. Injih ta? Soale campur mbregidil campur karo bolot. Lek Kanjeng Nabi Muhammad kan anti boloten. Lek awake dhewe ya Allah ratus 3 dina Kanjeng Nabi Muhammad boten siram seminggu tansaya keringete tansaya akeh tansaya nemplek dateng rasukane nang kelambine paribasan diperes iso dadi parfum sak botol. Lah lek awake dhewe gak ado seminggu kaos diperut utawi diperes Masya Allah bojone langsung mati sakal. Nggih napa mboten? Niku makanya Kanjeng Nabi ugi dipun wastani khairul bashar. Lajeng wonten malih Kanjeng Nabi Muhammad piyambakipun menika remenane bekam. Ibu-ibu pirsa bekam nggih. Bekam menika tradisi apa ya istilahnya guak penyakit. Lah ngoten to? Jadi kulit lagi dijojoh-jojoh kalian napa lek ngarani Bu? Dom. Oh, ten mriki lek ngarani dom. Gondang legi niku lek ngarani jarum. Nangkane lek ngarani dom. Angkane aku mau rodok lali gondang legi iki lek ngarani dom iki jarum. Gondang legi iki masih rodok ngidulan ngono masih papan rodok desa ngono bahasane keren. Oh tenan, masih rada desa omahe sanding tebuane gondang legi lek nyeluk mama papa. Percados napa mboten? Lho tenan, isu-isu sing lanang arepe budal nyambut gawe ngono takoni karo sing wedok, "Papa minta sarapan apa?" Dijawab, iya, cari sing lanang, mama nggak usah ribet-ribet. Pagi ini papa cukup sarapan godong telur aja. Cukup nih godong kelor mari ngono. Lauknya papa minta apa? Ini apa namanya? Spagettinya lagi habis papa. Ini beefnya juga lagi habis. Pagi ini saya minta kelotok saja. Oh ya Allah. Gondang legi. Iya, habis ini papa dinasnya papa dinas kemana? Oh pagi ini papa kerjanya agak jauh mama. Kemana? Papa ngeroges tebu ke Bantur. Ya Allah, niku. Masih ngeroges tebu nyeluk papa lho lah keren toh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Godhong salam kerutuan godhong kopi. Caket. Ulangi. Godhong salam kerutuan godhong kopi. Sing jawab salam mugi-mugi diparingi lancar rezeki. Sing rondo-rondo mugi-mugi inggal-inggal rabi. Sing duwe bojo kok melok amin pisan iki ya apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam lah kok ketutupan kelaras. Sing jawab salam mugi-mugi utange ndang lunas. Ternyata begitu ngamini utang lah kok kompak irem. Kalau lak malih curiga ngaten iki. Mosok sing rawuh dalu menika sami gadah hutang sedaya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam walladzi amarna bi iqamati syi'ari dinil islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu khairul bariyah. La haula wala quwata illa billah. Amma ba'd. Hadratul mukarramin, para alim ulama, para pak yai, bunyai, para ustaz ustazah, para habaib syarifah, para sesepuh ugi para pinisepuh ingkang sangat kawula mulyakaken saha ingkang sangat kawula hormati. Dumateng sedaya panitia penyelenggara pengaosan wonten ing dalu menika ingkang kawula hormati. Dumateng Bapak Kepala Desa beserta Ibu dan seluruh perangkatnya ingkang kawula hormati. Dumateng Ibu Ketua Muslimat Ranting Kuwolu beserta seluruh anggota muslimat ingkang kawula hormati. Dumateng Rois Syuriah NU Ranting Kuwolu beserta Ketua Tanfidiyah Nahdlatul Ulama Desa Kuwolu ingkang kawula hormati. Dumateng sedaya pengurus Nahdlatul Ulama sedesa Kuwolu ingkang kawula hormati. Dumateng sederek-sederek Ansor Banser Ibnu IBPNU Muslimat Fatayat ingkang rawuh wonten ing mriki panggonan ingkang kawula hormati. Dumateng sedaya kemawon jamaah ingkang rawuh wonten ing mriki panggonan, pangapunten tanpa mengurangi rasa hormat saya kula mboten saged nyebat setunggal-setunggal. Yang pasti yang hadir pada malam hari ini jamaah pengajian, selain jamaah pengajian jamaah sholawatan, selain jamaah sholawatan jamaah tahlilan rawuh napa mboten? Jamaah tibaan, yasinan, waqian, narian, manakiban, torekotan, rotiban, burdan, bantengan, lah kok paling okeh gitu ya. Mboten kesuban malih dumateng tukang son, tukang terop, tukang foto, tukang syuting, tukang parkir, beda sinoman, tukang sadean sedaya ingkang kawula hormati. Pertama-tama marilah kita ucapkan puja dan puji syukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena atas rahmat, taufik dan nikmatnya kita semua dapat bermuajahah, dapat bertatapan muka di tempat yang insya Allah penuh dengan barokah ini dalam keadaan sehat wal afiyah. Amin Allahumma amin. Salatullah wassalamuhu semoga tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarganya, para sahabat-sahabatnya, juga kepada umat Islam semuanya. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, alhamdulillah wonten ing dalu menika kita kalian Gusti Allah dipun pinanggihaken wonten ing mriki panggonan dalam keadaan sehat dan bahagia. Mudah-mudahan barokahnya ngaji, barokahnya silaturahmi pada malam hari ini, ilmu yang kita dapat dari sini tempat mudah-mudahan manfaat dunya ngantos dumugi akhirat. Barokahipun ngaos, mugi-mugi kita sedaya dipun paringi hidayah, dipun paringi tambahing rasa iman lan takwa dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Amin. Barokahipun ngaos, mugi-mugi kita sedaya dipun paringi kesehatan zahir batin, umure panjang barokah, dijauhkan dari balak dan musibah, anak putune soleh soleha, rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah, rezekine lancar kathah turah barokah, menawi turah kenging saged tumbas kebonan lan sawah, lek turah malih kenging damel nambahi dandani omah,
Lek turah malih kenging damel tumbas sepeda lan montor sing mewah. Lek turah malih kenging damel tumbas sapi sing lemu-lemu lan bengah-bengah. Lek turah malih kenging damel sareng-sareng bidal ziarah dateng Makkah lan Madinah. Barokah ngaos menawi sampun wekdal kita dipun pundhet kalian Gusti Allah, mugi-mugi dalam keadaan husnul khotimah. Alhamdulillah, sak mangke jarum jam menunjukkan pukul 19.25. Menika tiang kuwolu niki leh mastani jam setengah 8 kurang 5 menit. Napa kula kok nyuwun acaranipun awal keranten ngaten. Panitia lagi awal dateng griya inggih menika Bu Sohifah dateng griya kalian ibu-ibu jamaah muslimat kuwolu nyuwun kula ngisi acara maulutan wonten kuwolu wekdal maulid. Wekdal sasi mulutan. Nanging kula jawab untuk bulan Maulud malam hari semuanya sudah full. Aslinya acara malam hari ini saya tidak bisa menerima di sini. Tapi kula maringi pilihan datang Bu Sohifah. Nanging kula wonten acara celakipun kuwolu. Satu kecamatan kula tanggal 10 dalunipun wonten acara wonten Sudimoro. Menawi panjenengan kersa dos pundi saumpami ten panjenengan menika jam pertama ten Sudimoro jam kedua. Akhirnya di ACC oleh jamaah muslimat kuwolu. Atose pangapunten menawi panjenengan niki wau kebuyo-buyo mari sembahyang maghrib selak budal keraten nggih niki panyuwune nyuwun badha maghrib. Lah niki mangke jam 9 kula ngisi wonten Sudimoro. Dadi selek jarene wong Jawa niki keripik gedang godhoh tela. Didik edang pokoke rata. Banter rombongan lah kok keliru. Lalu menika niki lokasi yang kedua. Kalau wau sonten kula ngisi wonten daerah Sukodono. Sukodono menika ndampit paling ujung selatan. Ngalor ngidul titik niki surga pisan. Dadi perbatasan antara Indonesia karo surga. Alhamdulillah niki lokasi kedua mangke datang Sudimoro lokasi ketiga. Nyuwun pangestu panjenengan mugi-mugi dipun paringi sehat barokah sedayanipun. Sak wangsulipun panjenengan ingkang rawuh wonten mriki panggonan mugi-mugi dipun paringi kesehatan, keselamatan, kebarokahan sedayanipun. Langsung kemawon kangge ngawali atur monggo dipun awali kalian waosan selawat sareng-sareng nyuwun dumateng ngarsanipun Gusti Allah mugi-mugi acara wonten ing dalu menika angsal ridhanipun Gusti Allah ugi angsal syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Nuwun sewu kula tak lenggah nggih Bu nggih. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورضان صل على محمد. Saya minta tangannya Muhammad. Para rawuh ingkang kula hormati, samangke monggo ngaos sareng-sareng. Acara pada malam hari ini inggih menika memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bertempat di Desa Kuwolu, Kecamatan Bululawang, Kabupaten, Provinsi, Negara ada mriki tasih kelebet Indonesia nggih. Alhamdulillah. Maulud Nabi. Napa sih Maulud Nabi menika? Memperingati Maulud Nabi yaitu memperingati bulan kelahirannya Kanjeng
Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sinten? Kanjeng Nabi Muhammad. Saumpami ngaten, kenapa kok harus kelahirannya Kanjeng Nabi Muhammad saja yang diperingati oleh hampir seluruh umat Islam seluruh dunia? Padahal jumlah nabi itu kan banyak, jumlah rasul itu juga banyak. Kenapa kok yang dipilih hanya Kanjeng Nabi Muhammad saja? Padahal rasul niku wonten Kanjeng Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Soleh. Napa kok Kanjeng Nabi Muhammad sing bulan kelahirannya dipun peringati kalian hampir seluruh umat Islam? Keranten Kanjeng Nabi Muhammad menika manusia yang paling ditresnani kalian Gusti Allah. Kanjeng Nabi Muhammad menika manusia yang luar biasa, manusia yang istimewa, manusia yang sempurna. Oh, berarti Nabi Muhammad menika manusia nggih ning sisa nggih. Enggi. Ten mriki medunten apa Jawi? Oh, campur. Berarti separuh medunten, separuh Jawi. Niki mangke berarti ngajine campur aduk ngaten nggih. Campur-campur. Berarti kita ngajine gado-gado, Cak, ya. Nabi Muhammad itu manusia yang paling dicintai kalian Gusti Allah. Oh, Nabi Muhammad itu manusia, betul. Nabi Muhammad itu manusia. Kalau gitu sama dong neng sama kita, sama-sama manusia ciptaannya Allah. Nggih? Sama manusia ciptaannya Allah. Nabi Muhammad punya rambut. Nabi Muhammad gadah rekmo. Kita juga punya rambut. Muncang reng Madura juga andi obu. Sing Jawa ora ngerti belas. Bulurah malih toleh kae obu iki apa ta? Nabi Muhammad gadah rekmo, kita juga punya rambut muncang reng Madura andi obu. Nabi Muhammad gadah netro, kita juga punya mata muncang reng Madura sama. Nabi Muhammad gadah asto, kita juga punya tangan muncang reng Madura tanang kuali. Kanjeng Nabi Muhammad gadah suku, kita juga punya kaki muncang reng Madura soko. Sama manusia ciptaannya Allah. Ring senajan padha manungsa ciptaane Gusti Allah, bedane menawi Kanjeng Nabi Muhammad manusia yang penuh rasa cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, benar-benar manusia yang takwallah, juga manusia yang dicintai kalian Gusti Allah. Nabi Muhammad manusia yang istimewa dan yang sempurna, sedangkan kita manusia yang banyak dosa. Ngaku napa mboten? Lek kathah dosane tasik kraos napa mboten? Dosa napa sing sering dilampahi ngantos sepriki tasikan? Sembarang niku kinten-kinten napa? Ghibah niku rasan. Menawi bapak napa nggih purun rasan-rasan? Oh, purun. Berarti bapak-bapak niku sak mangke nggih cocok nggih purun rasanan ngoten, Pak. Berarti anane bapak-bapak rasan-rasan niki kayake kan ketularan kalih ibu-ibu. Allah niku, kita ini manusia yang banyak dosa. Maka dari itu, monggo bulan memperingati Maulid Nabi ini jangan hanya dijadikan tradisi semata. Kita menika asring pirsa elek akan ulan mulut hampir di tiap-tiap daerah niki kok kathah temen ingkang nganakaken acara mulutan gitu.
tiap RT, tiap masjid, musola, genggeng niki kathah ingkang nganakaken acara mulutan. Tiap desa biasanya pun mesti nganakaken pengajian mulutan. Ingkang kula suwun, memperingati Maulid Nabi itu jangan hanya dibuat tradisi semata. Ananging dengan kita memperingati Maulid Nabi, monggo kita sedaya menika sami-sami muhasabah. Monggo sami-sami menghitung apa yang kita hitung selama kita hidup ini. Saksuwene awake dhewe urip ning alam donya niki, kinten-kinten kita menika sampun nglampahi sedaya napa dereng napa ingkang dipun contohaken kalian Kanjeng Nabi Muhammad. Sampun napa dereng? Dereng. Napa kok dereng? Ayo. Jawabannya jenengan napa, Bu? Panjenengan saged jawab dereng niku kedahe wonten alasanipun. Sawayi panjenengan dipun tangleti, Bu, napa panjenengan kok ngombe mergo gorokanku? Nah, napa panjenengan kok dahar mergo wetenge luwe? Lah samangke panjenengan dipun tangleti, napa kok taksih dereng nglampahi ingkang dipun contohaken kalian Kanjeng Nabi Muhammad, taksih kathah ingkang dereng dipun lampahi. Jawabane napa? Ayo. Napa, Mbak? Oh, dereng antuk pitulung. Nggih, jawaban pertama. Jawaban kedua wonten malih. Kae kok padha anteng to, asline ning ngarep iki menungso temenan apa dudu to? Tangketi kok padha meneng kabeh. Apa kira-kira anteng-antengan kok sing anteng mulih dhisik apa piye? Napa jawabanipun kok awake dhewe niki taksih dereng saged nglampahi sedayanipun? Kira-kira jawaban sing tepat niki napa? Ya apa tuh? Menawi panjenengan ngendikan saupami wonten ingkang jawab, "Lah ya napa ning krana kula niki ruwet." Kekelet penggawean lho Nabi Muhammad niki nggih repot. Pangapunten kula saged nyuwun tisu, Bu. Niki kula madhep lampu dadi keringet kula muwili-mili rutuh nang jerone mata poweri heram. Sik lek mboten enten tisu mboten apa-apa niki wonten gombal kudung niki sak. Niku dadosi menawi kita niki matur repot sampai gak kober nglakoni apa sing dicontohno kalih Kanjeng Nabi, menurut kula niki jawabanipun kirang tepat. Soale napa? Nabi Muhammad niku nggih manungsa ingkang repote ngeluwi teko awake dhewe. Nabi Muhammad menika wiwit ing lebetipun kandungan sudah ditinggal oleh abahnya. Mulai di dalam kandungan Kanjeng Nabi Muhammad sampun ditinggal wafat kalih abahipun. Umur 6 tahun ditinggal wafat oleh umminya, oleh ibunya. Matur nuwun nggih. Dadi Nabi Muhammad mulai di dalam kandungan ditinggal wafat oleh abahnya. Umur 6 tahun ditinggal wafat oleh ibunya. Matur ngapun umur 6 tahun gak duwe bapak, gak duwe ibu, Kanjeng Nabi Muhammad nderek mbah lanange. Nganti umur 8 tahun. Umur 8 tahun ditinggal wafat kalih mbah lanange. Kanjeng Nabi Muhammad nderek pamane. Paman sing didereki Kanjeng Nabi Muhammad niki sanes tiyang sing sugih. Bukan orang yang berada, bukan orang yang kaya raya, tapi paman sing didereki Kanjeng Nabi Muhammad menika paman sing ora duwe bondo donya, sing nyambut gawene sora, bahkan sing arepe didahar meniki golek saiki. Napa Kanjeng Nabi Muhammad pola yatim piatu ten mriku mek ngadong tok mboten. Kanjeng Nabi Muhammad menika piyambakipun pirsa. Kanjeng Nabi Muhammad piyambakipun sadar diri. Oh Allah, senadyan to aku iki ditinggal karo wong tuwa loro, karo mbah sing paling sayang nang aku, tapi aku ning kene iki melok paman niku wong ora duwe. Masa aku sembarang kali rek arepe nyadung nang paman, lah wong paman arepe digawe pangan ae sora. Akhiripun Kanjeng Nabi Muhammad wiwit alit nderek pamanipun nyambut gawe
dengan sekuat tenaga, dengan penuh semangat derek pamanipun ngalor ngidul ngetan ngulon nyambut gawe mencari sesuap nasi. Niki bukti Kanjeng Nabi Muhammad menika mandiri sejak kecil. Dadi lek awake dhewe niki matur panjenengan matur repot karo penggawean niki koyoke jawabane kurang tepat. Senajan Kanjeng Nabi Muhammad repot, tapi Kanjeng Nabi Muhammad niki lek perintahe Gusti Allah ora tau ditinggalne. Sak repot-repot pendamelan lek wis Gusti Allah niki merintah, urusan kali Gusti Allah pasti diutamakan. Urusan kali Gusti Allah pasti dinomorsatukan. Makane wong sing dhisikno urusane karo Gusti Allah dhisik dhewe mesti insyaallah segala urusane dipenakne kali Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Niku asline niku bukannya kita yang repot. Jawaban yang tepat krana awake dhewe niki kurang niat. Nggih napa mboten? Kurang niat. Lho ning tapi kula niki nganu, kula niki ten griya niki duwe ingon-ingon akeh. Kula niki ten griya niki yo ngrumat wedhus bareng, kadang kula sampai ora sempat kula arepe melok pengajian, arepe melok tahlilan, arepe melok muslimatan, arepe melok dibaan dan sebagainya. Soalnya rumatan kula niki tumpukan, rumatan kula niki kuwatah, itu juga bukan jawaban yang tepat. Keranten Kanjeng Nabi Muhammad piyambakipun juga pernah menggembala kambing. Tirase tiyang sak mangke menika cara kasare menika ngarit. Nabi Muhammad pernah menggembala kambing. Tapi masih Kanjeng Nabi Muhammad niki ngingu wedhus, ngarit napa niki ngrumat wedhus. Kanjeng Nabi Muhammad ora tau ninggalne perintahe pangeran. Lah wedhuse pira lho? Lah wedhus sing dingon kali Kanjeng Nabi Muhammad, wedhus sing dingon kali Kanjeng Nabi Muhammad jumlahe menawi dipun lempakaken menika wonten salah setunggalipun buku dipun jelasaken jumlah kambing yang di ngon kali Kanjeng Nabi Muhammad menika lek dilompokne teko gunung siji nang gunung sijine bayangne akeh kaya ngopo. Tapi lek pas wayahe sembayang yo ora tau ninggalne perintahe pangeran. Ngono kadang menungso model sak mangke ngingu wedhus mek 7 wae ngono kadang ati direwangi ora sembayang asar polahe repot golek ramban. Nggih napa mboten? Begitu hitakone kok gak sembayang kaya ambo. Wedhus durung oleh panganan katene sembayang asar. Piro kek wedhus ambo 7 cong. Waduh. 7 sampai ora sembayang asar. Lah Kanjeng Nabi Muhammad bayang nek sakono akeh tapi Kanjeng Nabi Muhammad ora nate ninggalne perintah pangeran. Lho lah istimewa ta. Sampami wonten ingkang matur kados ngaten malih, ning kula niki sanes petani. Kula sanes tukang rumat kewan sanes. Tapi kula niki pedagang ning toko kula niki luar ora karu-karuan. Dadi kadang kula niku sampai mboten kula nderek-nderek acara-acara kados ngoten niku kula kadang sampai mboten sempat. Lho Kanjeng Nabi Muhammad menika nggih nate nyambut damel dagang, Bu. Dagang menika dudu tekne dhewe tapi ngedol neteke juragan. Tapi lek wis diperintah karo Gusti Allah ya perintah Gusti Allah didhisikne niki Kanjeng Nabi Muhammad. Pramila Kanjeng Nabi Muhammad ketika berdagang Kanjeng Nabi Muhammad kok saged jujur, Kanjeng Nabi Muhammad kok saged adil, Kanjeng Nabi Muhammad kok saged dipercaya, Kanjeng Nabi Muhammad kok bisa memanage waktu dengan baik. Kanjeng Nabi Muhammad sampai dilamar kalih juragane janda yang cantik jelita dan kaya raya ingkang kaparingan asma Sayyidah Khadijah. Arepe ora terkiwir-kiwir piye nang Kanjeng Nabi Muhammad. Salah wis ganteng, nyambut gawene mempeng, pinter, agamane tidak diragukan lagi. Loh ya Allah, ya langsung nyepak to batine Sayyidatina Khadijah. Apakah Kanjeng Nabi Muhammad menolak? Mboten nolak. Keranten napa?
meskipun beliau seorang janda, usianya hampir separuh lebih tua dari Kanjeng Nabi Muhammad. Menurut Kanjeng Nabi Muhammad masih rondo ora apa-apa, sing penting gelem dijak berjuang bareng-bareng berjuangno ilmu agamane Gusti Allah. Bapak nuwun sewu kula pengen tanglet. Saumpami posisinipun panjenengan dalam keadaan Joko utawi Dudo, nyambut gawe nang rondo, nyambut gawe nang panggone rondo, jenengan berdagang melok ning tokone rondo. Dilalah jenengan niki kok tiange jujur, jenengan niki tiange sekeco, ibadah didhisikno, mari ngoten rondone niki kok kepincuten panjenengan. Kinten-kinten panjenengan tolak napa panjenengan tampa, Pak? Ditolak napa ditampa, Pak? Saumpami yuswa panjenengan 40 tahun. Lah niki kan Kanjeng Nabi Muhammad nikah kali Sayyidatina Khadijah. Kanjeng Nabi Muhammad umur selangkung nggih, Sayyidatina Khadijah umur 40 to nggih. Nah, nuwun sewu. Saumpami yuswa panjenengan 45. Berarti kan yuswane sing wedok niki paribasan rondone umur 80. Kinten-kinten ditampa napa ditolak, Pak? Senajan bulung puluh niki ayu saugeh, Masya Allah, wis ora ana sing madani sak bulu lawang. Ayo tampa apa tolak? Tampa karo bendina donga. Ya Allah, dongane ndang mati ya iki piye ta? Kok esane ndang mati yo ora kasar-kasar ngono, yo ndonga tapi rada dihalusno. Ya Allah, kula mesakaken mirsani rakyat kula menika sampun sepuh sanget. Ya Allah, daripada rakyat kula niki ngraosaken kesel wonten alam donya kados ngaten Gusti, kula nggih mboten mentala nguasaken kulit ingkang sampun keriput Gusti. Mongko Gusti kula ikhlas yang sedalam-dalamnya Gusti, menawi panjenengan ngersakaken rakyat kula panjenengan pundhut nyawane kan Gusti. Dadi ndongane niki nggawe basa sing alus, nggawe basa sing kasar kaya ya Allah Gusti, ndang panjenengan pateni rakyat kula kan ya kasar teman. Niku. Dadi Kanjeng Nabi Muhammad senajan repot kaya ngapa, masih dagang nyambut gawe. Cara kasare buruh napa mawon Kanjeng Nabi Muhammad selalu dhisikne perintah saking Gusti Allah. Lah niki lho Pak Bu, awake dhewe niki urip ning alam donya wis sakmene suwene. Cinta datang Kanjeng Nabi, sayang datang Kanjeng Nabi, sayang pol nggih, cinta pol nggih. Namanya orang cinta, namanya orang sayang, dia pasti akan melakukan apa yang dilakukan oleh orang yang dicintainya. Tiang niku lek cinta, wong iku lek sayang, kadang selalu kepo dengan kehidupannya orang yang dicintainya. Lek wis kepo kadang meloki. Nggih ta? Wong ki lek kadung suwenenge gak karu-karuan. Ya Allah, nuwun sewu kados zamane panjenengan rumiyin ketika tunangan kali bapakne lari-lari. Senajan wong ora mampir, tapi liwat ning ngarepe panjenengan kelebat. Ya Allah, nganti ambune kenal pote iki lho di. Aduh, iku mang ya Allah, sing liwat iku mang bakal bojoku. Lah kok ora lah iki ambune kenal pote. Sampai nang ambune kenal pote apal. Krono cinta, krono sayang, sampai beluke kenal pot iki lho diuber. Krono cinta. Rosak kelebatan ngoten ya Allah, wis berbunga-bunga. Atine melok ndredeg sampai orang ngerti ndredeg iki apa keluwen apa jatuh cinta ora iso bedakne. Niku lek nang menungso biasa iso cintane kaya ngono kuwi. Sampai apa sing disenengi wong sing dicintai niki awake dhewe kadang meloki. Nggih napa mboten? Lah niki Nabi Muhammad menika natos dipun tangleti. Kalian salah setunggalipun rencangipun Kanjeng Nabi, kula niki menawi
ki mirsani panjenengan Kanjeng Nabi mboten namung kula kemawon. Hampir semua orang yang mirsani panjenengan, hampir semua orang yang berada di kanan kiri panjenengan, sedaya ngraos adem, sedaya ngraos teduh, sedaya ngraos nyaman. Apalagi kalau sudah memandang panjenengan Kanjeng Nabi, ya Allah, sumpek-sumpek ilang, rasa seneng teko, rasa syukur teko, gawane niku happy tak menawi wonten celakipun panjenengan Kanjeng Nabi. Napa malih panjenengan niku selalu murah senyum kepada siapapun. Niku yang menambah kita niku semakin emoh jauh dugi panjenengan Kanjeng Nabi. Ananging Kanjeng Nabi wonten malih setunggal sing damel kula niki terheran-heran. Napa menawi tiap dinten Senin panjenengan niki cahyane kok tambah tansaya sumeh. Panjenengan wajahnya kok gembiranya niku semakin menambah, senyum panjenengan semakin lebar. Kira-kira ada rahasia apa di balik hari Senin Kanjeng Nabi? Dipun jawab kalian Kanjeng Nabi, aku iki ning dina Senin iku anjane aku tambah bungae nang Gusti Allah. Aku tambah senenge temenan nang Gusti Allah. Aku tambah matur nuwune nang Gusti Allah. Krana dina Senin iku dina lairku, dina Senin iku aku diputus karo Gusti Allah, dina Senin iku aku diparingi wahyu karo Gusti Allah. Mangkane aku seneng temenan nang Gusti Allah niku maringi dina Senin kok ketepaan dina Senin iku pas aku oleh telu-telune. Mula sebagai wujud rasa matur nuwunku saking senengku apan dina Senin iku aku nglakoni poso. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad ngelampahi poso wonten dina Senin itu sebagai wujud rasa terima kasih, rasa syukurnya Kanjeng Nabi Muhammad karena dina Senin dina laire, dina Senin Nabi Muhammad dipun utus, dina Senin Nabi Muhammad nampi wahyu. Ibu-ibu kalau panjenengan matur lek cinta sayang dateng Kanjeng Nabi Muhammad, nuwun sewu, nuwun sewu. Menawi dinten Senin panjenengan poso napa mboten? Mboten, oh mboten nak. Sing ngarep karo mangan jajan jawab kula mboten. Ibu-ibu berarti jarang poso dinten Senin. Ayo jujur, poso dinten Senin napa mboten? Bapak-bapak menawi dinten Senin poso napa mboten? Jare mau ngomong cinta Kanjeng Nabi Muhammad saestu. Mau matur sayang Kanjeng Nabi Muhammad saestu. Padahal lek wong cinta wong sayang biasa yo ndereki napa ingkang dipun lampahi kalian orang yang dicintai. Lah iki Kanjeng Nabi Muhammad ning dina Senin lah apa niki panjenengan niki ning dina Senin kok angel posone. Oh lali. Berarti apan dina Senin niki mesti lali. Ya Allah niki lho Bapak Ibu. Kanjeng Nabi Muhammad dicintai kalian Gusti Allah kados ngoten. Dicintai karo Gusti Allah pol-polan keranten Kanjeng Nabi Muhammad menika anggene mencintai Gusti Allah dengan ugal-ugalan. Niku. Lek wong cinta nang Gusti Allah temenanan tansaya dicintai karo Gusti Allah. Nabi dipun lairaken wonten kutha pundi Bu? Makkah. Dinten napa? Senin. Tanggal pinten? 12 bulane napa? Rabiul Awal. Tahune napa? Gajah. Umume tanggal 20 April tahun 571 Masehi. Kalau panjenengan matur cinta Kanjeng Nabi, sayang Kanjeng Nabi, jenengan datang bapak-bapak cinta mboten? Ayo jujur, datang garwone cinta apa mboten? Cinta aja apa cinta banget? Oh ya Allah, anak sing jawab B aja. Alah kok ya iso iku lho. Nang bapak-bapak nang bojo cin. Nang bojo sa. Jenengan lek cinta nang bojo jelase apal. Oh maratuwaku jenenge iki. Iparku jenenge iki, ponakanku jenenge iki, mbae bojoku, buyute bojoku jenenge iki. Diapalno krana keluargane wong sing dicintai. Jenengan mau matur cinta nang Kanjeng Nabi. Abahe Kanjeng Nabi asmane sinten? Sinten? Sayyid Abdullah. Nang abahe Kanjeng Nabi dijual koyo nang tanggane ya Allah. Sayyid Abdullah
nang abahe Kanjeng Nabi kaya iso Abdullah. Ya Allah, engko ana sing abahe Kanjeng Nabi sinten Cak Dul tutu. Sayyid Abdullah. Ibunya bernama Sayyidah Aminah. Kakeknya Kanjeng Nabi bernama Sayyid Abdul Muthalib. Pamannya Kanjeng Nabi sing dieloki mulai alit asmane Sayyid Abu Thalib. Istri yang setia mendampingi perjuangannya Kanjeng Nabi Muhammad asmane Sayyidah Khadijah. Putrane Kanjeng Nabi Muhammad ingkang setri ingkang open estu datang Kanjeng Nabi Muhammad asmane Sayyidah Fatimah. Lha niki lek cinta temenanan niki kudu apal. Wong nang keluargane bojone ae apal, kok nang keluargane Kanjeng Nabi ora apal. Lah terus napa ning Kanjeng Nabi Muhammad niku kok diciptakan kalian Gusti Allah. Kanjeng Nabi Muhammad dipun ciptakan kalian Gusti Allah menika supados dados contoh. Kanjeng Nabi Muhammad dipun ciptakan kalian Gusti Allah menika dados tulodo, menjadi suri tauladan yang baik untuk kita semua umat Islam sealam dunia. Jadi sudah sepatutnya empun wajib kula kalian panjenengan sedaya menika matur nuwun nang pangeran. Alhamdulillah Gusti, kula panjenengan lairaken mulai lahir ceprot dalam keadaan Islam. Kula matur nuwun sangat ingkang pundi tiyang Islam menika anggadhahi panutannya yang istimewa inggih menika Kanjeng Nabi Muhammad. Soale Gusti sing bakalan maringi syafaat benjang inggih menika Kanjeng Nabi Muhammad. Awake dhewe iki kudu matur nuwun nang Gusti Allah. Awake dhewe dilairne dalam keadaan Islam, gek wong Islam iku wis dicepakne contoh sing istimewa Kanjeng Nabi Muhammad sing bakalan dadi penolong kita, sing bakalan maringi pitulung dhateng kita sedaya. Kudune matur nuwun. Gusti Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Laqad kana lakum, yakti teman-teman ono kaduwe sira kabeh fi Rasulillah ing dalam tindak tanduke utawa budi pekertine Kanjeng Nabi Muhammad iku uswatun hasanah, dadi tulodo kang bagus. Limang kana yarjullaha, kanggo wong kang ngarep-ngarep rahmate Gusti Allah, wal yaumal akhir, lan kanggo wong kang ngarep-ngarep kamulyan utawa kenikmatane Gusti Allah ing dina kang akhir utawa dina kiamat. Wa dzakarallaha katsira, lan panjenengane tansah zikir ing Allah hale akeh. Dados Kanjeng Nabi Muhammad menika dipun ciptakaken kalian Gusti Allah kagem contoh kagem umat Islam saalam donya. Terkangge sapa? Kangge tiang-tiang ingkang mengharap rahmatipun Gusti Allah, tur mengharap kemuliaan lan kenikmatane Gusti Allah benjang ing dinten akhir utawi dinten kiamat. Nabi Muhammad Masya Allah saking sempurna ning manungso. Nabi Muhammad saking istimewane manungso. Bahkan Kanjeng Nabi Muhammad menika diibaratkan biasanipun dipun nyanyekaken kalian derek-derek wonten kasidan. Nabi Muhammad bagai purnama di tengah malam.
Apal kabeh jan iki kaya keren-kerene nasi Daria. Nabi Muhammad bagai pelita, cahayanya di atas. Wahai kaum muslimin muslimat, sampaikan. Terus piye, Mak? Terus. Di langit bersinar cahayanya menembus menerangi. Alhamdulillah. Ayo Cak, melu dadi backing vokal lho nggih. Nggih, insyaallah menika panjenengan benjing saged mirsani acara dalu menika, benjang panjenengan saged mirsani ulang wonten Indosiar acaranipun jam 12 namine patroli. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi menika dipun utus kalian Gusti Allah kanthi sebutan Muhammad. Wonten malih ingkang mastani sebutan Ahmad. Sanes sing biasa ning lagu kuwi. Cintaku hanya kamu. Tutu. Iki biasanya pun panjenengan menawi derek selawatan Ahmad ya Habibi Habibi salam Habibi. Ulang. Ahmad ya Habibi Habibi salam salam alaika. Lajeng para rawuh ingkang kawula hormati, Nabi Muhammad menika ugi dipun sebut khairul bashar. Napa Bu? Khairul bashar. Napa maksudnya? Sebaik-baiknya manusia yang punya kulit. Bashar niku kulit. Khairul bashar, sebaik-baiknya manusia yang punya kulit. Menika juga termasuk sebutan Kanjeng Nabi Muhammad. Napa kok diarani khairul bashar? Sebab keringete Kanjeng Nabi Muhammad menika saged dados parfum. Bu, halo, apaan jenengan tah pengen kopi pisan nah? Ya, oh nggih lek purun mboten ibu-ibu niki lho wau nggih oleh ndengongok kepingin lah Pak nggih. Nabi Muhammad ugi dipun sebut khairul bashar, sebaik-baiknya manusia yang punya kulit. Kok wonten ingkang nyebat kados ngaten? Sebab keringete Kanjeng Nabi menika saged dados lenga wangi. Saged dados parfum. Lak saking istimewane manungsa. Saking sempurnane manungsa. Kala rumiyin menika Kanjeng Nabi Muhammad natos anggadhahi rencange Kanjeng Nabi Muhammad menika nikahan. Rencange Kanjeng Nabi niki mantenan. Dadose Kanjeng Nabi Muhammad waktu nika arepe buwuh kok mboten gadah yatra, arepe ngadu toko kado iki durung buka. Dadi zaman buwuh niku sampun wonten mulai zamane Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad napa nggih rawuh dhateng rencange ingkang mantenan niki wau rawuh. Cuma dereng sempat tumbas kado, akhiripun keringetipun Kanjeng Nabi Muhammad menika dipun pelurut, dipun lumpuhaken, dimasukkan ke dalam botol, dipun kado damel kado rencangipun sing dadi manten menika.
Dadi Kanjeng Nabi Muhammad niki ngadu keringet sing dilebokno nang jerone botol niki mang ambune ngeluwi saka parfum. Dan kemanten anyar sing damel parfum saka keringete Kanjeng Nabi niki para rawuh ternyata sak suwene dhek urip ten alam donya Masya Allah ambu wangine niki selama dia hidup di alam dunia sampai dipun pundhut kalian Gusti Allah niku lho keringete Kanjeng Nabi Muhammad iso dadi parfum kenek gawe ngadu mantenan lalek keringete wong kuwalu jajale haye jajale keringete wong kuwalu dipelurut gek pas tas mulih teko golek ramban pelurut sadurunge budal golek ramban ning omah mangan pete jajale duduk gawe lenga wangi tapi gawe ngrabuk. Nggih napa mboten? Lek keringete Kanjeng Nabi Muhammad manfaate gawe lenga wangi, lek keringete wong kuwalu gawe rabuk. Injih ta? Soale campur mbregidil campur karo bolot. Lek Kanjeng Nabi Muhammad kan anti boloten. Lek awake dhewe ya Allah 103 dina Kanjeng Nabi Muhammad boten siram seminggu tansaya keringete tansaya akeh tansaya nemplek dateng rasukane nang kelambine paribasan diperes iso dadi parfum sak botol. Lah lek awake dhewe gak ado seminggu kaos diperut utawi diperes Masya Allah bojone langsung mati sakal. Nggih napa mboten? Niku makanya Kanjeng Nabi ugi dipun wastani khairul bashar. Lajeng wonten malih Kanjeng Nabi Muhammad piyambakipun menika remenane bekam. Ibu-ibu pirsa bekam nggih. Bekam menika tradisi apa ya istilahnya gua penyakit. Lah ngoten to? Jadi kulit niki dijojoh-jojoh kalian napa lek ngarani Bu? Dom. Oh, ten mriki lek ngarani dom. Gondang legi niku lek ngarani jarum. Nangkane lek ngarani dom. Makanya aku mau rodok lali gondang legi iki lek ngarani dom iki jarum. Gondang legi iki masih rodok ngidulan ngono masih papan rodok desa ngono bahasane keren. Oh tenan, masih rada desa omahe sanding tebuan gondang legi lek nyeluk mama papa. Percados napa mboten? Lho tenan, isu-isu sing lanang arepe budal nyambut gawe ngono takoni karo sing wedok, "Papa minta sarapan apa?" Dijawab, iya, cari sing lanang, mama nggak usah ribet-ribet, pagi ini papa cukup sarapan godong telur aja. Cukup nih godong kelor mari ngono. Lauknya papa minta apa? Ini apa namanya? Spagetinya lagi habis, papa. Ini beefnya juga lagi habis. Pagi ini saya minta kelotok saja. Oh ya Allah. Gondang legi. Iya, habis ini papa dinasnya papa dinas kemana? Oh pagi ini papa kerjanya agak jauh mama. Kemana? Papa ngeroges tebu ke Bantur. Ya Allah, niku. Masih ngeroges tebu nyeluk papa lho lah keren toh. Jadi niku napa namine bekam niku kulite dijojoh-jojoh kalih jarum. Kemudian dikop nggih sampai keluar niku darah itu adalah darah kotor, penyakit yang harus dibuang. Jenenge penyakit iki lak kudune digua. Tapi ketika Kanjeng Nabi Muhammad bekam wonten tiyang ingkang wonten sampinge Kanjeng Nabi Muhammad. Ternyata darah bekame Kanjeng Nabi Muhammad niki dilompokaken. Begitu oleh gelas disuwun dateng Kanjeng Nabi kula izin nyuwun ridhone jenengan nyuwun ikhlase panjenengan darah bekame panjenengan menika badhe kula unjuk Kanjeng Nabi. Darah bekamnya Kanjeng Nabi Muhammad yang
sebenarnya itu penyakit yang harus dibuang, tapi disuwun kalih tiyang ingkang wonten ing wingking Kanjeng Nabi Muhammad, diombe kalih tiyang menika dan diizini kalian Kanjeng Nabi. Ternyata nuwun sewu wonten ingkang nyebataken orang yang meminum darahnya Kanjeng Nabi Muhammad insyaallah badannya tidak dilewati api neraka. Istimewa. Getih penyakit sing ditekno diombe kalih tiyang menika badannya tidak dilewati api neraka. Lah lek getene awake dhewe roh getih ae kadang jijik ngilani ambune arus kate gak arus ya apa ngancane penggaweane koyo ngene, kate gak arus ya apa ngancane dosane koyo ngene. Lek darahe Kanjeng Nabi Muhammad ya Allah diminum bagaikan marjan warna merah. Kalau darah kita ambune arus ora karu-karuan mergane awake dhewe niki manungsa sing akeh dosa. Dosane apa lho awake dhewe iki sing ora arus, umbel ya arus. Iler arus, kopok arus. Ola nggih to. Keringet arus, getih arus, apa maneh ya sing arus iki? Keringet mari. Oh, apa nak? Air kelapa. Ya Allah, niku sampai darahnya Kanjeng Nabi Muhammad loh nak saged nyelametaken tiyang saking api neraka. Makanya Kanjeng Nabi Muhammad dipun wastani khairul bashar. Wonten malih wonten tiyang menika nuwun sewu nyuwun sirahipun dipun usap kalian Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi mendel kali Kanjeng Nabi Muhammad, Kanjeng Nabi kula nyuwun pangestu panjenengan Kanjeng Nabi, kula nyuwun barokahipun panjenengan Kanjeng Nabi, kula nyuwun sirah kula panjenengan usap Kanjeng Nabi. Sirah sing diusap oleh Kanjeng Nabi Muhammad, rambut-rambut yang sudah pernah kena tempelan tangannya Kanjeng Nabi Muhammad, ternyata menika saged dados lantaran nambani tiyang sing sakit. Dadi lek ana wong lara medhayah ten griya niku, Pak, pangapunten Pak. Kula niki Pak, kolesterol pun 45 tahun. Tangan kula niki abuh boten saged dipun tekuk. Kula mireng-mireng mature panjenengan menika sirahipun mantun nate dipun usap kalian Kanjeng Nabi. Monggo kula nggih kepingin angsal barokahipun kula nyuwun kula panjenengan dongani tur kula kepingin panjenengan usap kalih rambutipun panjenengan mbok menawa kula ketempelan karo barokahe Kanjeng Nabi. Akhire nuwun sewu tangan sing kolesterol niku wau diusap karo sirahe. Jadi lek sing loro tangane ya sirahe niki ngusap tangan. Lek ana wong mertamba loro untune ya sirahe iki dioser-oser nang pipine. Nggih ta? Lek sing cengeng gulune ya sirah iki dioser-oser nang gulune. Kula lak malih mikir, Pak. Paribasan sing mertamba sing loro niki dilalah wong tepak kena udun semat. Ayo jajale. Udun semat iki lak giyatel lara sering-seringe panggone wonten pundi? Bokong. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Sakit napa? Aduh. Lho, sakit napa sedengan? Kula pokoke gak betah kula niki. Kula masih montor kula api-api. Kula niki gak tau iso nikmati. Kula gak iso lungguh. Bokong kula kiya telur cekit-cekit panas cenut. Tirose tiang-tiang niku kula niki udunan semat. Bahkan saomonge tiang niku pun kula lakoni. Tirose lek ana beras kutah ndek pasar langsung dikongkon joko. Dikongkon ngremus, mari ngremes dikongkon ngusapno nang udune jarene waras. Lah kok ora malah manak nang pinggir-pinggire. Enten malih jarene wong tuwa niki dikongkon mangan klepon. Klepon niki jarene dikongkon moncrotno ning kenekane. Tiba nggih mboten udun kula tambah gedhe. Tirose panjenengan niki
Rambutnya niki nate dipun usap kalian Kanjeng Nabi. Mula kepengin kula niki panjenengan tambani udun kula ya Allah bayangne. Berarti kan yo sirahe dusel. Ingkang pinggir pundi monggo meleding masa ngono. Monggo panjenengan meleding niki jengking lah ya. Dilalah saumpama panggonan udune niki rada nyelempit. Ya Allah, lah terus piye? Mpun sampun meleding sampun. Ya Allah, malah sirah nyeruduk. Siapa ngomong silit to? Sirah nyeruduk bokong. Tapi niku krana asane Kanjeng Nabi natos ngusap rekmone tiyang menika Masya Allah oleh barokah Kanjeng Nabi Muhammad iso tulung wong kathah. Makane Kanjeng Nabi Muhammad ugi dipun wastani khairul bashar, sebaik-baiknya manusia yang punya kulit. Soale kulite Kanjeng Nabi Muhammad istimewane kados ngaten. Selain niku para rawuh ingkang kawula hormati, Kanjeng Nabi Muhammad menika ugi dipun wastani Bashir. Napa Bashir niku? Kanjeng Nabi Muhammad itu selalu membawa kabar bahagia, selalu membawa kabar bunga, membawa kabar gembira. Sinten kemawon ingkang manggih Kanjeng Nabi Muhammad mesti atine rasa mesti atine arek cilik ketemu Kanjeng Nabi seneng, cah nom-noman ketemu Kanjeng Nabi seneng, wong tua ketemu Kanjeng Nabi yo melu seneng. Lajeng para rawuh ingkang kawula hormati, dan Kanjeng Nabi Muhammad menika berusaha selalu nyenengne wong liya. Tidak hanya orang yang cinta kepada Kanjeng Nabi Muhammad kemawon ingkang dipun senengi kalian Kanjeng Nabi Muhammad, tapi paribasan Kanjeng Nabi Muhammad kepanggih tiyang sing ora seneng nang Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad tetep piyambakipun sumeh. Kanjeng Nabi Muhammad tetep piyambakipun belajar nyenengi wong sing ora nyenengi Kanjeng Nabi. Niki sing kudu dicontoh kalian awake dhewe. Orang yang tidak suka kepada Kanjeng Nabi Muhammad apakah ada? Ada. Banyak. Termasuk pamannya Kanjeng Nabi juga tidak suka kepada perjuangannya Kanjeng Nabi Muhammad. Apakah Kanjeng Nabi Muhammad ada yang memusuhi? Banyak. Apakah Kanjeng Nabi Muhammad ada yang memfitnah? Banyak. Apa ada yang menghina? Banyak. Apa ada yang mengadu domba? Banyak. Apakah semua itu juga dibalas seperti apa yang mereka lakukan kalian Kanjeng Nabi? Boten. Keranten Kanjeng Nabi menika Masya Allah manahipun Bapak Ibu atine Kanjeng Nabi menika ikhlas. Lek ana wong sing larani, wong sing ngilokno, wong sing ngadu domba, wong sing musuhi, wong sing memfitnah, selalu dibalas kebaikan oleh Kanjeng Nabi Muhammad. Kinten-kinten lek tepak nang awake dhewe saged napa mboten? Belas. Ora iso babar. Niki ayo padha belajar. Wonten salah setunggalipun tiyang ingkang boten remen dhateng Kanjeng Nabi Muhammad. Wong iki kawat. Stop. Ibu-ibu lek dikandani kaute dhuwur ireng ngono malah tanda tanya mendae. Lho maksude irunge sak pira? Wonge gawete dhuwur bayangne irunge sak pira? Sikile sak pira, kentole sak pira. Apane sing ngurung? Tangane sak pira, udele sak pira, pupune sak pira. Apane maneh Mbak sing ngurung? Kupinge sak pira. Wis hub teko kono ae. Wong sing rasa nang Kanjeng Nabi Muhammad menika apane Kanjeng Nabi Muhammad niki badhe ibadah, Kanjeng Nabi Muhammad niki dicegat. Diapane dicegat lah Kanjeng Nabi Muhammad pakaiannya sudah harum, sudah bagi Kanjeng Nabi Muhammad didoni bayangne lho, Mak. Wong gawete dhuwur kaya ngono iki idune sak pira, Mak?
Ngidoni Kanjeng Nabi Muhammad ora kira-kira cuh ngono paling ya telepok sak mangkok. Ya Allah. Gek pakaiane sampun rijik sampun wangi arepe sembayang didoni karo wong gedhe dhuwur wireng kaya ngono iku mau. Jawabane Kanjeng Nabi Muhammad, alhamdulillah aku diidoni. Engko arepe maghriban maneh dicegat maneh. Cuh, alhamdulillah aku diidoni. Saumpama tepak nang wong kuwol. Terus pundi? Kinten-kinten terus pundi? Panjenengan arepe budal nang masjid utawa arepe budal nang langgar. Ana tangga sing rapati seneng nang sampean. Manten ngoten dilalah lah kok tanggane ngidoni rukune jenengan. Cuh, kinten-kinten panjenengan jawabe terus pundi? Apa kira-kira jawabe? Alhamdulillah ya aku mbok idoni napa ngoten? Jelas wis ora akhir. Paling apa jenengan oh niki kok gak panek. Nggih napa mboten? Ya Allah, Nabi Muhammad didoni alhamdulillah. Ora mung dina kuwi tak meneh didoni maneh emben didoni maneh dilalah. Sing biasa ngidoni niki kok moro-moro ora nyegat. Ngoten lho Kanjeng Nabi Muhammad bingung. Nanti ya wong sing biasa ngidoni aku iki kok ora ono. Biasanya ben aku arepe sembayang iki aku dicegat didoni kok saiki ki ora ono. Akhire Kanjeng Nabi Muhammad pados info. Tiang sing biasa ngidoni kula niki ten pundi? Anu Kanjeng Nabi tiange sakit Kanjeng Nabi. Ngoten Kanjeng Nabi Muhammad mesakaken, ya Allah sakit. Nggih Kanjeng Nabi. Tiange sakniki ya Allah lambene berengen Kanjeng Nabi. Lah temenan dah iki estu Kanjeng Nabi. Omahe nang ngendi ten sanding Balai Desa Kuwolu Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Muhammad mesakaken. Tolong aku terno nang omahe wonge ya. Aku tak nyambangi wonge mesakno. Wonge bentang waras, lek waras bentang idoni aku neh lho ya Allah istimewa. Lek tepak nang awake dhewe aja wong idoni kula kaliyan panjenengan sedaya. Paribasan awake dhewe semerep ana wong kok ora seneng nang awake dhewe. Ana wong kok penggaene ngadu domba tok. Ana wong penggaene kok mitnah tok. Ana wong kok penggaene ngadu nggawe cerita tok dilalah. Kok menene mer-mer wong iki lara. Kinten-kinten jenengan ngomongi terus pundi? Wah. Yang ngene iku oleh walate wong sak desa. Mangkane wong kok ora penak meneng lambene. Saiki rasa. Karo tanggane dikandani lho, gak nyambangi hari kok. Sapa jawab kere mau? Kok iso? Duit timbangane tak ganti nyambangi. Anggur tak gawe tuku seblak warak. Nggih napa mboten? Berarti atine awake dhewe niki lho ya Allah. Isih durung iso sabar. Ngono kadang lek panjenengan ndongakne iso buwedono dongane. Muga-muga. Muga-muga ndang napa? Dilalah sorene panjenengan gelem dijak nyambangi karo tangane. Ayo saken. Wis rada nemen wonge temenan. Ya wis aku melok, gak apa-apa, gak usah ngomong, gak apa saya melok. Ngono ketika nyambangi lah ke panjenengan kondo. Walah yu, sampean wis nemen koyo ngene yo yu. Sepurane yo yu, aku mek kepengin cerita. Aku kuwi yo nyambangi koncoku yo persis koyo sampean ngene iki yu. Cuma wonge ndek rumah sakit, ndek Mitra Delima kono. Ya persis koyo sampean ngene iki lambene yo berengan ngene iki. Heeh. Wong ki wis ora iso tangi yo an. Ya wis njaluk-njaluk sepuro ngene iki yo padha kaya sing sampean rasakno iku padha. Dilalah begitu aku mulai lah kala telepon wonge mati lah kono. Ya Allah. Nyambangi wong lara iki aja malah didendeni. Nyambangi wong lara iki dongakno muga-muga segera diberi kesehatan. Kanjeng Nabi Muhammad nyambangi. Waduh sing griyane jarene omahe iki ana ning sanding perapatan Kuwolu. Goleki takon nang kontere Cak Dul. Cak Dul. Napa? Badhe nyambangi sinten? Tiang sing lambene berengen niku lho. Ten pinggir pundi? Niku kulone Balai Desa. Goleki nang kulone Balai Desa. Begitu wis kepethuk, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Begitu semerep Kanjeng Nabi Muhammad sing rawuh nangis. Wala Kanjeng Nabi.
Tiang sakuwolu mulai mabul prigu. Mboten enten sing nyambangi kula Kanjeng Nabi. Belas. Padahal itu mereka besti-bestiku semua. Mereka itu konco kentelku. Mereka konco pelekku. Tapi mereka menemaniku di saat aku itu ada duitnya. Ketika aku jatuh sakit seperti sekarang, duit tidak punya, utang mekar numpuk. Dadi ancane mekar iku wis ana ke jaman biyen. Dan keadaan seperti ini, teman-teman semua menjauhiku. Tidak ada satupun yang menengok. Tapi napa kok panjenengan malah nyambangi kula? Padahal kula niki sing paling mboten seneng ten jenengan. Panjenengan niku tiyang sing paling kula benci. Panjenengan niku sing namanya saya rusak kemana-mana. Jenengan sing kula fitnah, kula adu domba. Napa panjenengan malah nyambangi kula? Napa panjenengan kok mboten males kula mawon? Monggo Kanjeng Nabi, siap Kanjeng Nabi, kula panjenengan pateni Kanjeng Nabi. Aku ready, aku ready. Kanjeng Nabi Muhammad niku leh nyambangi meskipun tiyang jaler niku mboten namung beto wong-wong tok, Pak. Menawi ten kuwolu niku lek tiyang jaler nyambangi beto napa biasae? Beto napa? Hah? Sapa ngomong kutut iki sapa to? Ya Allah, kok ya isone ngomong kutut barang lho. Kanjeng Nabi Muhammad senajan jaler leh nyambangi niku ya Allah betanane niku nggih daharan sing sekeco-sekeco. Mek Kanjeng Nabi Muhammad digawakne kondhok. Iya. Digawakne seblak. Gawakne lapis tugu. Gawakne basreng. Apa le? Cireng. Bakso. Minumane ya ngono. Mek Kanjeng Nabi Muhammad iki digawakne boba, pop es, nutrisari, tuku ndek ndi biasane nduk? Digawakne marimas, tuku ndek Mbak Musliha. Digawakne panganan sing enak-enak. Dadi Mas yang getingi Kanjeng Nabi Muhammad tidak membalas kejelekan. Ini loh yang harus kita contoh. Awake dhewe senajan paribasan jenenge karo wong dirusak kaya ngopo, ilingo Kanjeng Nabi Muhammad tidak pernah membalas kejelekan dengan kejelekan. Saged napa mboten? Dadi paribasan dirasangi dielek-elek karo wong, I am fine. Saya baik-baik saja. Ono sing maduli, Mbak, jarene kalau sampean ngene-ngene, I don't care. Bales sing santai ngoten lho. Dadi wis jarno masih ana wong rasani jarno, ana wong ngilokne jarne, ana wong fitnah jarne. Tirose Kanjeng Nabi kala mau lho, jangan balas kejahatan dengan kejahatan. Balas kejahatan dengan kebaikan. Ana wong arepe memfitnah, arepe ngadu domba, arepe merusak nama baik panjenengan, biarkan wasne suwe-suwe mati karepe dhewe. Nggih to? Ngene iki ya perlu dilatih. Apa-apa lek ora dilatih ya ora iso. Sabar perlu dilatih. Lah wong ngancen awake dhewe duduk Kanjeng Nabi. Tapi apa yang diajarkan Kanjeng Nabi ayo dicontoh. Jujur, sabar, ikhlas, berjuang bela agama Gusti Allah, sing semangat. Saged napa mboten? Belajar niki angsale ten pundi? Ya awake dhewe niki ayo sering mengikuti acara majelis taklim, ngaji bareng-bareng, dandan-dandan bareng-bareng. Wong ngaji niki kan bene uripe aji. Bene dadi menungso sing slamet donya akhirat. Bapak Ibu panjenengan rumiyin kalih bapak ibune tasik wekdal alit dipun ngajekaken napa mboten? Ngaji. Napa wong tuane jenengan riyen kok ngajekne panjenengan? Bene selamat. Panjenengan gadah yoga dipun ngajekaken napa mboten? Kersane napa anak kok di ngajekne?
kersane selamat. Mula sangka iku nuwun sewu. Ayo sing sregep ngaji bene dadi manungsa sing selamat donya akhirat. Aja sak umpama cilik biyen ngajine semangat, begitu wis tuwa ya Allah malah moler kabeh ra karu-karuan. Diajak acara tahlilan, lha budal lah Mak. Aduh sikilku wis gak pati anu, gak enekku. Lho gak apa-apa Mak, masih tahlilan karo selonjor Mak, do sawangane ku lho. Itu bukan alasan. Ayo Mbak, gamelok muslimatan gak keren campure wong tuwek-tuwek ambune remason. Nggih ta? Lho keren ta Mbak, muslimatan niku keren. Sepuh-sepuh tapi semangatnya luar biasa. Dos opo niku. Meneh ae lho melok aku. Ah campur arek nemen-nemen. Oh ambune wangi lengo serimpi. Lah kok berot ya Allah. Ya Allah ngaji bene awake dhewe dadi menungso sing selamat donya dumugi akhirat. Mangkane sak mangke niku sampun wonten lirikipun bocah cilik jejer mari sandangane resik tumindae bocah cilik-cilik jejer mari sandangane resik tumindae sandangane resik tumindae. Sing kompak, lek ora kompak masih sampai jam 12 ora mandek iki nggo. Sandangane resik tumindae becik. Sallu ala Nabi Muhammad. Monggo ten kropake kalih dipun dahar, monggo bikange, monggo nogosarine, monggo gedang gorenge niku tasik wonten niku darlunge, monggo eman, monggo. Monggo nggih niku gedang gorenge barang monggo. Sampun telas, teke kancange tasik enten niki monggo. وسلم دائما على أحمد صلي والآل والأصحاب بمن قد وحدا صلي وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب بمن قد وحدا والآل والأصحاب بمن قد bocah cilik-cilik jejer sandangane resik tumindae becik bocah cilik-cilik jejer mari sandangane resik tumindae becik sandangane resik tumindae صلي صلي وسلم دائما على
besok gede dadi wong tak lila-lila-liko anak lanang cilik ngaji besok gede dadi wong agung cilik ngaji besok gede dadi wong agung cilik ngaji besok gede dadi wong agung sholli wa sallim daiman ala ahmada sholli wa sallim daiman ala ahmada wal ali wal ashab biman qad wahada wal ali wal ashab biman qad wahada Allahumma sholli ala Muhammad. Satu lagi Kanjeng Nabi Muhammad menika Masya Allah tiangipun santai, orangnya woles mboten grusah grusu niku ayo kudu ditiru. Mula awake dhewe paribasan ana perkara hadapilah dengan santai. Karena terburu-buru itu temannya panjenengan iki ngomong setan karo madhep aku karo ditonyol-tonyolne ngono kok kaya ora penak ta. Ngomong setan lho karo mecucu madhep nang aku setan ngono. Ya masa ayune kaya ngene meh madani setan ya Allah. Ya Allah. Asline sing pinggir kiwa iku setan teriak setan lho, Cak. Nabi Muhammad piyambakipun mboten grusah-grusu. Contone napa? Nabi Muhammad menika natos kalih sahabat-sahabatnya piyambakipun ngibadah wonten salah setunggalipun masjid. Dilalah wonten negara kilen mriku enten namine tiyang niku wonten negara mriku ana salah satu desa sing terpencil wong niki ra tau metu, ra tau mambu sekolah, ra tau mambu ngaji. Dadi ketika dheke metu, ketika dheke muar niku kaget lek nek njaba iku kok ana bangunan-bangunan sing megah-megah niki kaget. Lajeng ketika Nabi Muhammad kalian rencang-rencangipun mendel wonten lebetipun masjid, wong iki mau kok melu mlebu. Iki wong sing awam ra ngerti ABC, ra ngerti sekolah, ra ngerti ngaji babar blas. Lah disangkane masjid kuwi mau sangkane jeding. Jeding niki panggonan kanggo napa? Panggonan kanggo nguyuh. Nabi Muhammad jagongan wonten sebelah mriku. Lah kok wong kuwi mau unyuk teko nang jerone jeding, nang jerone masjid ngadeg ning pojokan nguyuh. Ngatar. Loh, lak nggih ta, Pak? Bahasane wong lanang nguyuh niki kan ngatar. Kalih sahabate Kanjeng Nabi arepe jukuk, kalih sahabate Kanjeng Nabi arepe ditarik, sahabatnya Nabi marah. Akhirnya kalih Kanjeng Nabi, stop, jangan marah. Kanjeng Nabi kan lemah lembut, jangan marah. Jarno wong kuwi ben nutukne anggene nguyuh. Lho tapi niki masjid Kanjeng Nabi ra iso. Masjid niki kan tempat ibadah, masjid niki tempate sembayang, masjid niki tempate ngaji, masjid niki tempat kangge ngabekti dhateng asanipun Gusti Allah. Lah tiyang niki aneh-aneh kok isone nguyuh nang jero masjid. Jarno ben ditutukno sik. Lek wong tengah-tengah nguyuh iki aja moro-moro dipeksaken mandeg. Kasihan nanti kalau uyuhnya terputus nanti sakit. Loh, lak nggih to. Wong nguyuh moro-moro dipedhot kan yo lara napa mboten, Pak? Lara. Ora mentolo Kanjeng Nabi Muhammad menika arepe menging moro-moro dikongkon medhot iki ora mentolo. Sak mantunipun dhek niki mantun anggene nguyuh.
Baru Kanjeng Nabi Muhammad niki nyeluk niki nimbali tiang niki wau. Ngapunten. Niki ngoten sanes jeding. Niki ngoten tempat ibadah, tempat kagem sembayang, madhep dhateng ngarsanipun pangeran. Dadi tempat iki gawe ngaji, tempat iki kangge sembayang. Baru paham, oh berarti tempat iki kangge sembayang. Lah jariku apike koyo ngene iki ancen aku ya ora tau metu Kanjeng Nabi, mbek aku iki ya sangkakno jeding. Dadi Kanjeng Nabi menika cara ngandani tiyang niki alon-alon. Kenapa Kanjeng Nabi kok tidak marah? Karena ini orang benar-benar tidak tahu. Dia adalah orang awam. Wong lek gak ngerti iki dituturi. Aja moro-moro diseneni, nggih to? Wong lek ora ngerti niku dituturi. Ora ngerti aja moro-moro diamuk, aja moro-moro dimasak. Moro-moro dimasak kan ya bingung, keliruku apa? Ora ngerti kandhani. Berarti kandhani ngerti ya akhirnya manut. Baru lek sing nguyuh nang kene iki wong sing wis paham ilmu agama. Sing nguyuh nang kene iki nuwun sewu saumpama ana Pak Ustad ngerti nang masjid kok diuyuhi, baru dimasak ora masalah. Soalnya wis ngerti teko kaitane. Lah niki wong sing ora ngerti ali bengkong, wong mlolo ora kebo, ora tau mambu sekolah, ora tau mambu apa-apa, duwe sok panggonane ora tau metu-metu sepisan lah kok nguyuh nang masjid. Dadi ora ngerti babar blas, mula dituturi kali Kanjeng Nabi oleh nuturi sak mantunipun selesai anggenipun piyambakipun pipis. Dadi niki sing kudu ditiru kali awake dhewe. Lek ana wong ngerti dituturi, aja moro-moro diseneni. Lek moro-moro diseneni niki malah bahaya. Nggih napa mboten? Oleh nuturi awake dhewe niki ayo awake dhewe iki gawe basa niki sing sekirane enak didengar. Soale wong nuturi kalih wong nyeneni niki beda. Tiang niku lek dituturi insyaallah mandese nang ati niki ya dikandani. Tapi lek wong nyeneni sing diseneni iki muntap malah mbebayani. Wong nuturi kalih nyeneni bedane adoh. Lek wong ora ngerti moro-moro diseneni, sing nyeneni niki nuwun sewu timbullah rasa sombong di dalam hatinya. Nggih napa mboten? Kok niki wong kok gak ngerti apa-apa. Kok niki ngono lho. Lek wis ngono wong, dia merasa kalau dirinya itu lebih pintar dari yang lainnya. Betul apa tidak? Merasa dirinya niku lebih segalanya dari yang lainnya. Mula awake dhewe ayo sing asor malah sepadaning sepadha-padha dadi menungso aja dadi menungso sing sombong, aja dadi menungso sing angkara murka. Bahkan wonten lirik nyebataken. Yo kanca padha sing waspada mergo donyane iki kaya wis tuwa. Sak makin donya niku sampun tuwa. Akeh manungsa angkara. Kok suarane mung telu ngene to? Ayo sing kompak to. Niki grup A, grup B, grup C. Lek iki kok ora kompak, dadi jamaah iki tak giring nang Sudimoro kono ngate kok. Ayo. Niki mulai cagak niki A, B, C. Akeh manungsa angkara. Alhamdulillah. Grup B jangan sampai kalah dengan A. Tunjukkan kalau panjenengan menika mantan vokalis. Oke? Ayo para vokalis dibaan sing lebih semangat suarane. Akeh manungsa angkara. Mantep, kayak wong demo. Ayo. Yang di jalan suaranya, ayo masih karo mangan simpel ora masalah, ayo. Karo jawab karo mulu-mulu ora apa-apa, ayo. Akeh manungsa angkara. Alhamdulillah. Kari neng buri, bapak-bapak. Bapak-bapak senajan luwih kedik saking ibu-ibu tapi suarane kudu luwih mantap. Mosok wong lanang arep jawab kemenyek. Meke kan yo nuwun sewu, malih ora ketok lanang ngono. Ayo, dadi wong lanang iki aja nuwun sewu, awakan Spiderman hati Hello Kitty. Aja, ayo. Sing semangat. Akeh manungsa kudu luwih banter. Angkara. Ya apa? Kok
batune wis lobet ngono. Lah wong sik jam 09.00 kurang loh ya Allah. Bapak, napa jenengan kok mboten mengo? Napa Pak? Oh malu. Ya Allah, menawi ten griya bapak-bapak nggih isin ngoten Bu. Oh ya Allah, berarti bapak-bapak menawi ten griya ngoten panjenengan lungguh, panjenengan jajari ngoten. Nggih ngoten. Masya Allah istimewa sampean lek golek mantu kuwolu wae Cak. Ya Allah. Isinan awet nang beras. Heeh. Semeng marung kok panjenengan paribasan dadi maratuwane, "Le, mangan le." Kan ramangan-mangan malian. Mula ayo manut mring printahe agama. Jojamane wis beda diaturi ngaji kok jarene kuno. Niku jaman sak mangke wong dijak ngaji diambil dijak sembahyang jamaah ngono jar terus ngono niku acak-acakane wong tuwek kuno. Nggih napa mboten? Diaturi salat malah rati polo. Ngeling-eling ngejak sembahyang malah sing ngeling-eling kadang disatru. Ngene iki kira-kira neng kuwalu ana apa ora? Wangi ya teko. Oh ya Allah, lungguh pinggir ngendi? Gawe kudung apa? Ilingana yen umurmu rasa pira kok ngono ya wedine cilaka merga uripe angel manute nang sing kuwasa prayogane becik manut wae dene so yen mati ben gampang sekarang. Ya bener ta lek sekarat iku mburine ya sekarate. Hansene mburine tak ya iso sekarate. Panjenengan teh diganti sekarat aku ya mah kon sekarat dhisik. Para rawuh ingkang kula hormati niki sampun jam 20:55. Terus niki jam 09 kurang 5 menit. Pangapunten sanget 1 jam setengah lebih kula membersamai panjenengan semua. Menawi panjenengan tasik kirang kali ngaji kula gampil insyaallah niki acara pada malam hari ini insyaallah di-upload di akun medsos tim saya ada dari Siska Nada Official, ada dari Sholawat Hero. Insyaallah mangke linknya kula kirim dateng Bu Sohifah nggih. Saumpami panjenengan ning cara mengundang panjenengan iki dos pundi to kula jarang ketemu kali Bu Sohifah. Zaman sakmangke sudah dimudahkan oleh internet. Panjenengan tinggal buka Google, panjenengan ketik kalender ning Siska. Nah, nanti muncul sendiri kalender online-nya. Panjenengan cari kalender yang kosong, panjenengan klik nanti terhubung dengan admin kami. Yang mau terus ngaji barengan ngaji online kali kula panjenengan bisa mengikuti ngaji di medsos kami. Panjenengan tinggal ketik Siska Farisa Dona, SISCA Farisa DHUNA, Facebooknya, Instagramnya, TikToknya. Jangan lupa yang punya TikTok follow, cek keranjang kuning and check out. Orang promosi mangkai info. Di situ ada jilbab, ada baju brand-brand saya namanya SFD. Apa itu SFD? Siska Farisa Dona. Pak, enten sarung rego 25, anti ngepir lek mboten digawe, dilempit tok ten lemari 6 tahun insyaallah aman. Nggih. Ada panjenengan bisa mengikuti fanpage kami. Apa namanya fanpage-nya? Fanpage-nya namanya Silver. Apa itu Silver? Silver itu Siska Nada Lovers. Lah punyai saiki kudu modern rapati payu. Panjenengan ndugekne ngaji keyboard tunggal saged, panjenengan ndugekne sekaligus Siska Nada semi bisa, ngaji beserta iringan Siska Nada musik lengkap juga bisa. Penyanyine kate golek sing ginu-ginu ya ono tetep jilbaban. Penyanyine kate golek sing putih, cilik, dukur, ramping kaya bihun ya ono. Ning nggih niku panjenengan arep golek sing piye? Maka nek saged kula aturaken panjenengan jangan pulang dulu sebelum ditutup dengan doa. Bagian doa kesane dipun aturaken Ustaz mriki kula tak makmum kemawon. Pangapunten kula mboten saged masuk malih dateng dalem kula niki langsung naik pesawat terbang. Langsung nang Sudimoro. Makaten ingkang saged kula aturaken wonten kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Ana punten dhuwur meja. Alah lali, ayo diulangi. Ana punten dhuwur meja. Mangan kupat gantine sego. Cekap semanten atur kawula. Pilih lebat nyuwun pangapura. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.